Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Ibu PRT UPT SMP Negeri 7 Ibu Eti Wahyuni SPD Ingkang kinurmatan para dwija UPT SMP Negeri 7 Kadang Kelasana ingkang ingkang kinurmatan bebela salam kasugengan saha karaharjan mugi tansah kajiwa kasarina dumateng kita sedaya amin. Ing wekdal menika kula Alsya Cahyani minangka narator badhe nuntun lumampahing drama tradisional kanthi irah-irahan Sri Huning Mustikaning Tuban. Sri Huning katindakake dening Andita Putri Novidia. Raden Wiratmaya katindakake dening Dodi Azam Saputra. Dewi Kumala Retna katindakake dening Wike Amelia Zahrotus. Adipati Hendro Katok katindakake dening Erlangga Dwi Febrian. Adipati Buntar Lawe katindakake dening Muhammad Rafi Iksan. Garwa Prameswari katindakake dening Amira Rahmawati. Adipati Siro Lawe dibaragakake dening Aldino Arista Putra. Dibaragake dening Rebeka Putri Ciptani. Raden Sadoro dibaragake dening Danis Aquila Yusuf. Ate Setyo Yudo dibaragake dening Darul Muhammad Rangga Putra. Adam Sinatria Algani dados tumenggung Yudopati. Bama Asad Kutsuro dados Senopati Gondang. Megi Painus Putra dados Senopati Wijak lan Kaplan. Asizain Zaza Putra dados Patih Hendropati. Abimanyu Zaidan Albar dados tumenggung. Syahira Diara Cantika Martalia dados emban. Regina Areta Amelia dados emban. Dwi Fahrizan Saputra dados pengguru lan prajurit. Pusona Atur penanggung jawab Biung Eti Wahyuni MPD. Penyerat Carios Biung Erna Suciati MPD. Produser Erlangga Dwi Febrianto. Manoto Panggung Pradito Marisa Pratama. Sutradara Dodi Azam Saputra Dinata. Sri Huning Mustikaning Tuban ngaturaken sugeng Amir Sari Purwomadya ngantos busanane lelampahan. Alapun negara Pocap kacarita wonten ing Kadipaten Bojonegoro, sawijining kadipaten ingkang subur, makmur, ayem, tentrem, tuwin adil samutawisipun. Sang Adipati Buntar Lawe anggadhahi sifat welas asih mring sasama, saengga para warga banget tresnani dumateng panjenenganipun. Awit dasar wong luhur duweni sifat wicaksana lan prabawa. Ing pasewakan agung Kadipaten Bojonegoro, Adipati Buntar Lawe kaapit garwa Prameswari saha putrinipun Dewi Kumala Retna nampi sowanipun para nayaka praja Patih Setyayuda lan tumenggung Yudapati.
Kakang Patih Setyo Yudo. Wonten dawuh katimbalan Kanjeng Adipati. Kepriye kahananmu Kakang? Menawi Cek. awet berkah pangestu panjenengan, angen kula suwantan tansah pinarengan karaharjan. Ya. Dak tompo. Ora lewat puja pangestuku. Tambanono Kakang. Sanget-sanget mundi Gusti. Banget pombong rasane panggal ingsun. Dadi dak ora kliru ingsun ngersakake Kumulorno ngancik titimangsane ambangun Bali Wisma. Kasinggihan dawuh Kang Mas. Pramila nalika panjenengan nampi panglamaripun utusan saking Kadipaten Tuban, kula sarujuk sanget. Menika leres Dara, para kawula wituta raja ngantos ing Parden. Tansah nengo-nengo dinten baregen menika. Daya para nayaka sampun sumekta. Mbok bilih tuan-tuan karkasakaken saking ngegowaken baregen. Apa kaya ngono Tumenggung? Sadulures, para-paramu ingkang lipat ing babagan kesenian tansah dalu dadi para siswanipun kangge margaya dinten kanipun Tidaupan. Malah para lurah Demangan para kawula kanthi sukra asa bulu bukti awujud Mas Picis Raja Brana kangge margaya Kanjeng Adipati. Nanging emanipun antos dinten menika kok dereng wonten saking Tuban kangge nemtokake dinten kentingipun Dedaupan Kang Mas. Ya, bab iku wong dadekake gorehe ingsun. Nyuwun duka ingkang kathah Gusti, ing Jawi wonten utusan saking Kadipaten Tuban ingkang marak sowan. Utusan saking Kadipaten marak sowan. Enggal dereke munggah ing Sitinggil. Kasinggahan dawuh Gusti. Kula kok kraos deg-degan to Kanjeng Ibu. Ora dadi apa Cahayu. Amit-amit sih. Yen uga mangkono. Utusan saking Tuban ngaturaken sebab bukti mugi kanjeng Gusti. Sadara ateges sira iku putrane Kang Mas sira lawe Adipati ing Tuban. Nggih kanjeng Gusti. Apa anggonmu suwan mrene iki ana gegandengane karo rerencaning Dedaupan Kang Masmu Wiratmaya lan putriku Kumulorno. Nuwun sewu Gusti, kula badhe ngasrahaken dintenge Dedaupan dumateng panjenengan. Dadi dina kentinge Dedaupan dipasrahake panjenengan ingsun. Nuwun nggih Gusti. Kakang Patih, kepriye yen miturut sira Kakang? Menawi minurut kawula, saenipun dinten baregen menika enggal-enggal kalaksanakaken. Awet sedaya baregen sampun sumekta. Yen mengkono dak tetepake. Yen dina kentinge Dedaupan besok dina Respati manis ateges 10 dina maneh. Nggih Paman. Menawi kados mangkaten mangkenipun kula aturaken rama. Amit-amit kula ingkang sowan Adipati. Pawangan, kowe iki sapa? Jalaran aku lagi weruh iki. Nggih, tepangaken nami kula Gonjang.
Nami kula Wijang. Pangkat Senopati saking Kadipaten Lamongan. Ana wigati apa? Sowan, kula badhe pinanggih kalian sesembahan ing Bojonegoro ingkang asmanipun Adipati Buntar Lawe. Oh, Gonjang lan Wijang. Nayaka praja saking Kadipaten Lamongan. Yo, aku iki pangayoman ing Kadipaten Bojonegoro kang aran Buntar Lawe. Ngaturaken sembah bekti. Kula ugi ngantaraken sembah bekti Kanjeng. Yo. Dak tampa. Ora liwat puja pangestuku Tampanono. Tumekamu ing kene iki ana keperluan apa? Tebih saking Lamongan ngemban dawuhipun Kanjeng Adipati Indra Katong ingkang ngaturaken nawala wonten ngersa panjenengan Kanjeng Adipati. Yen ngono, dak tampanane. Senopati Gonjang lan Wijang. Nawala iki Ratu Gustimu nglamar putriku Kumlaretna arep didadekake garwa. Ananging eman banget jalaran panglamarannya Ratu Gustimu wis kasep. Kasep saking panglamaranipun tiyang pundi Adipati? Kalah cepet karo panglamar saking Kadipaten Tuban. Menapa utusan saking Kadipaten Tuban taksih wonten ing Bojonegoro mriki? Kapara isi ana pendopo agung. Mriku ana ing sisihmu. Putra saking Kadipaten Tuban Raden Sadara. Ingkang pundi? Oh nggih, menawi mangkatan kula nyuwun pamit. Loh, iku kok malah turu? Kang Wijang, kacamu wis mulih. Oh nggih, matur nuwun, panglamarane dipun tampi. Nyuwun pangapunten. Panglamarane dipun tampi jalaran rencang panjenengan sampun medal saking pendopo agung. Sampun wangsul. Areng. Kok guyokake? Ana nayaka praja ngayahi jejebahan kok malah turu. Nuwun sewu paman, sampun cekap jebahan kula kebarang wonten kosong ing Tuban. Loh, gene ya kaya ditutung wae. Dalangan tak sikata ingkang jebahan kula sandang paman. Oh, yen mengkono, pitung kasih paman sing hati-hati. Jalaran utusan saking Lamongan kayane mbebayani. Pun pangestunipun paman. Kakang Pate Pasewaan kabubarake. Ing margi satengahing wana ingkang sepi. Ketingal Gonjang lan Wijang ngadang sadara kanthi raos nesu. Angin sumilir kados nambahi sumeranging manah.
pendopo ninggal. Ya wis rampung urusane iki kaya jawil. Sik to sik, aku tak takok. Kowe iki lho ning pendopo mau lho nyapa wae. Sepurane aku keturun. Kowe iki ada sekolah mangan wong pituru. Omonganmu kok sengak. Sing penting lah panglamarannya ditampa. Tampa apa? Lah mau Kanjeng Adipati Bojonegoro ndawuh panglamarannya ditampa. Kowe iki mulane lho, lek duwe kupinge dinggo ngrungokno. Aja mung kanggo centelan kacamata. Kepiting mangan gelas, pasang kuping supaya jelas. Panglamarane mau iku ditampi ora ditampi. Panglamarane awak dhewe iku kalah dhisik karo wong Tuban. Karo wong Tuban. Yo, saiki wis ayo bali. Bali ya Bali, anangnya nggo dhisik. Lah apa? Lah panglamar wis kalah dhisik arep apa maneh? Pecut dijeblakno. Bareng kebacut ape diapakno. Numpak skuter menyang Dolok. Sampeyan niku kita pinter tapi goblok. Ana skuter ranene pedhok. Artine Nuntun wong ranene pedhok. panglamarane kene kalah dhisik karo wong Tuban. Yen ora urung kene balik ing Kadipati Lamongan, mesti entuk sanksi saka Kanjeng Adipati Hendra Katung. Anakmu lan bojomu arep dititipe sapa? Sisan gawe. Utusan Tuban ijo ana ing Kadipaten Bojonegoro. Ayo dicegat ing papan kene. Kon murungke. Yen gelem dindoli bondo donya, yen ra gelem Pateni. Sadoro. Aku sadolo. Oh, iki to wonge. Jane ya ora gedhi ya ora dhuwur. Yen ora kowe gonjangan wijang, aku duwe pangeran yang sabarku saka Bojonegoro mesti kok cegat. Ana kethek mangan sukun. Kowe nek bethek kok dukun. Wes rasa kakek ngomong. Saiki panglamarmu batalno, wurungno kanggo ijole kowe njalo apa? Jole siramu tinggalan. Iki kok piwulang pape wong Lamongan. Yen wong Tuban ora iso kenek disebele angin. Ing Taman Sari Kadipaten Tuban ingkang asri, Sri Huning joget lan gojek kalih para emban. Tembang sami mekar. Angin sumiler alon nambahi ayemipun papan menika. Mbak Yu, nek zaman saiki aku mesti viral dari selebgram. Iya viral. Judulnya emban keserimpet nari kados kesurupan angin. Iya, pokoknya aku iki beda duwe aura. Beda apane? Wong nari bukane gosok malah lirik-lirik padus ngawifi. Wes, ayo makaryo, awak dhewe iki emban. Nggih Mbak Yu, aku arep tobat nanging siji wae. Tolong videone mau FYP mboten. Pambemu ayo mundur. Iki mau kewajibannya wis ramong kabeh.
Aku tak takon ya. Menurut awakmu, wong sakmene akeh sapa sing paling bagus dhewe? Ingkang paling bagus. Wonten Ndara. Sapa iku? Niku guru kula rumiyin ingkang kados Gonzales pemain bal-balan. Kanggene kula ingkang paling bagus nggih Justin Bieber. Yen kanggomu pancen bagus, nanging kanggoku ya ora. Isih bagus produk dalam negeri. Nggih Ndara. Justin Bieber kuwi lambene tipis. Isih mending Bribtu Nyoman Caya-Caya. Saking pamanggih kula, wonten ing Kadipaten Tuban menika ingkang paling bagus nggih Raden Sadara. Kabeh kleru. Yen aku sing ngarani, ing Kadipaten Tuban kene sing paling bagus dhewe ya Kang Mas Wiratmaya. Pasuryane bagus, eseme manis, bawaane gagah pideksa. Piantune kuwi alus banget. Nanging yuk, Apa bisa? Besok aku serandingan dadi manten karo Kang Mas Wiratmaya. Bisa, Sri Uning. Oh, Kang Mas Wiratmaya, panjenengan rawuh kok ngeget-ngegeti. Iki mau aku lagi bae gladi para prajurit arep bali ing dalem satriyan. Kuro awakmu banjur mampir. Nuwun sewu, kula badhe teng pingking makani kucing. Nanging nuwun sewu Kang Mas. Kenging menapa panjenengan ngendika bisa? Bisa menapa Kang Mas? Aku mau krungu pitakonmu. Banjur tak wangsuli bisa. Aku kandha kaya mengkono kuwi ana dasare. Dasaripun Sliramu duwe yen antarane Wiratmaya lan Sri Huning ora bisa urip dodon amargi kaiket tali sedulur kakang lan adi. estunipun lak mekaten to Kang Mas. Dadiya semurut tining awak dhewe iki dudulur tunggal bapak. Sri Huning iku sejatine putra Wangsapati, abdi nasi eyang Ranggawe. Amarga gedene wong labuhane wong tuwanira, mula dening iku Kanjeng Rama mangkat minangka putra. Dados, sejatinipun kula mboten panjenengan dalem. Nanging kula namung yoganipun Ki Wangsapati. Kanjeng Pangeran menawi duka kula nyuwun menawi mekaten kula nyuwun duka. Awit ngantos menika kula kumawonten kirang duka prayoga wonten ngarsa panjenengan. Kanthi dasar kuwi mau, aku kandha yen Sri Huning bisa sandingan dadi temanten kelawan Wiratmaya. Oh, mekaten Kang Mas. Sri Huning, suwe banget angonku mendem rasa iki, nganti ra kuat angonku ngempet. Rina lan wengi sing katon mung wayanganmu Cahayu. Mula kanthi iku aku kandha yen saktenane aku tresna marang sliramu. Kang Mas, mboten namung panjenengan ingkang tresna. Kula ugi tresna dhateng panjenengan. Maknyes kaya kesiram banyu suwindu rasane atiku. Rungokno ing dina iki aku bakal prasetya yen saktenane kanggoku luwih becik mati tinimbang ora bisa dodohan karo sliramu. Wiratmaya, kowe lagi ngopo? Oh, Kanjeng Rama, niki kula badhe nyebul mripatipun Sri Huning. Inggih Rama, niki wau kula kelilipen. Oh iya. Sapa wong tuwa sira ayem atine? Enggar-enggar ing Taman Sari diadep putra telu. Sing kakung bagus, sing putri ayu. Menawi ningali para putra sampun ngancik dewasa. Kula kok kepengin ningali ngomong putu to Kanjeng. Iki mapan kebenaran sing bakal tak rembuk. Iki ora sisip karo kepinginanmu, Prameswari. Lah ngene Wiratmaya, ana ning Rama kanthi lenggah ing Taman Sari iki ana kawigaten. Wigatos menapa? Rama iki umpama srengenge sing seadoh saka bathake. Sawayah-wayah sira kudu ngene Rama minangka adipati ing Tuban.
Minangka srengenge sira kudu ngandhengake karo rembulan supaya bisa dikupengi karo lintang-lintang. Ingkang dipun kersakaken Kanjeng Rama. Sadurunge sira ngenteni Rama, sira kudu rabi dhisik. Rama, kula ngaturaken bunging panuwun. Nggih. Nggih. Kula mboten pareng pun wastani anak ingkang duraka marang wong tuwa. Nggih. Kangge kalenggahan tuban kula sagah. Rama lan ibu nyepakake calon bojo kanggo awakmu. Bocahe ayu, lenjer kuning Wiratmaya. Calon bojomu iku setumipu sadulurmu dhewe Wiratmaya. Tasih sadulur kula piyambak. Iya, putrane Adipati. Pawestri menika naminipun sinten? Saking pundi Rama? Calon garamu jenenge Gumarna, putra ing Kadipaten Bojonegoro. Putrane pamanmu, Adipati Buntarlawe. Kumalaretna saking Bojonegoro. Iya, kenapa sajak Rama paring dawuh ing calon bojomu Gumarna? Kok awakmu koyo kurang sreg Wiratmaya? Wiratmaya, nderek apa sendiri kesane Ramamu? Calon bojomu iku wis dititip bibit, bobot lan BPT. Kumarta kuwi pantes dadi bojomu Wiratmaya. Kepareng matur menawi kula angsal nyuwun, kula nyuwun boten dipun jadhake kalian Kumalaretna. Lho, kowe mau dijerokake nanging coba apa jelarane? Kula dereng nate panggihan. Nggih menawi toh Kumalaretna minangka putri ingkang sae, menawi boten kula boten tresna. Apa Wiratmaya? Kowe ora gelem? Wiratmaya, coba pisanana. Rama dalah ibu wis tuwa, Nger. Sasuwun aja nganti nglangkahi apa sendiri kesane Rama lan ibu. Pisanana Ramamu wis sepuh. Nanging kula boten tresna. Jongger, aja nganti nglangkahi apa sendiri kesane Rama lan ibu. Rama lan ibu kepengin pisanan karo pamanmu. Kanjeng Ramamu kepengin pulang supaya Tuban lan Bojonegoro aja nyawiji. Wis, ngerteni yo, Ngger. Padungan iki satenane wis dumadi. Kedhinge didhawuhan besok dina Sepati Manis, wong kari sawantara dina. Kanggo kowe Wiratmaya lan sesekno sakabehane. Aku dicemplani anakku dhewe. Bocah ora manut karo wong tuwa. Mula besok yen aku mati, aja nganti Wiratmaya cedhak ning kuburanku. Rama, ampun ngendika ngoten to Rama. Rama, ampun dawuh ingkang mekaten. Nggih. Kula mboten kepengin dipun wastani anak ingkang duraka marang tuwa. Nggih, kangge kalenggahan tuban kula sagah. Sagah piye, Wiratmaya? Kula purun kalian Kumalaretna. Satenane kowe gelem, mbok koyo ngono kaet mau. Mula besok yen aku mati, kowe caket nek kuburanku, ora apa-apa. Nanging benjang yen wonten temanten pasar bubar niku kula. Lho, sik ta? Bukti sik Wiratmaya. Kang Mas. Awas. Yo, mari kita lunga. Kuning, saiki rasa tututi Kang Masmu. Mengko yen wis larem reda atine, cedhak ana Kang Masmu. Rayu supaya besok yen temanten, aja nganti sepasar bubar. Ayo, kabeh saiki padha ngasus suwang-suwang. Ing pendopo Kadipaten Lamongan, Adipati Hendro Katong, kaadepan Pati Hendropati lan Tumenggung. Rawuhipun utusan Konjang lan Wijang dadosaken swasana saya tegar. Sawise legah para nayaka praja lan sira
ing kene aku kepengin mangartani kahanane Kadipatan Lamongan. Mula sira patih enggal matura. Kanjeng Adipati, para anayaka praja sampun nepi dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak boten wonten ingkang ngliraken dawuh Gusti. Tumatane kabeh para nayaka praja lan para kawula iku gumantung marang kabeh para nayaka praja anggone sengkut makarya. Ayo padha tenanan bareng-bareng ngangkat derajate Kadipatan Lamongan. Nayaka praja lan kawula tansah ngestawaken sabda pangandikanipun Kanjeng Adipati Hendra Katom. Patih, apa ora ana pakabaran anggonku ngutus Senopati Gonjang apa Dene Wijang tumuju ing Bojonegoro. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Ngantos ing kenggahan menika kula piyambak dereng miring pakabaran anggenipun Kanjeng Adipati utusan Gonjang menika Dene Wijang. Mongko yen diitung wis ana 3 dina anggonku ngirim utusan. Yen pancen mengko durung ana ing papan kene sira kudu nyusul jalaran selak ora betah anggonku kepengin ngrabi Kumala Retna. Injih Kanjeng. Gonjang lan Wijang lagi wae dadi remukan. Kowe sakarone wis tekan kene. Piye nalika semono sira sakarone tak utus nglamar ing Bojonegoro. Tampa apa ora? Nyuwun pangasamunipun Kanjeng Adipati. Panglamaranipun dipun tampi Kanjeng. Ditampi apa ora mbok kandhakake yen Adipati Hendra Katom iku priyane bagus gandeng kaya Arjuna. Jlentrehno. Hei, apa jalarane? Yen bab bagus, ganteng, tak kira ora ana sing nandingi aku. Yen bab sugih ora ana sing ngungkuli sugihku. Yen bab ngilmu ora ana sing ngungkuli kasektenku. Jalaran panglaranipun kalah rumiyin kalian panglamaran saking Tuban. Kalah dhisik karo saka Tuban. Malah dinten petangipun dedaupan, sampun ketetapaken respati manis. Ananging kula mboten kirang akal, kula mbudidaya panglamaran saking Tuban. Kula ceget, kula suwun sepados kumelerna saged kula boyong ing Kadipaten Lamongan. Bagus, pinter kowe. Kula lan Wijang ngantos tanding karo sadara utusan Tuban. Kowe menang. Iya to? Kula kawon. Goblok, ngisin-isini. Kowe wong loro iki patih, aku lagune Lamongan kok iso kalah karo wong Tuban. Patih iki kriwikan dadi grojokan Tuban lan Bojonegoro wis wani ngina Lamongan. Kersanipun Kanjeng Adipati, siagakno sak kabeh para prajurit ing dina gentinge dedaupan Tuban karo Bojonegoro digawe karang abang tumpes sak cindil-cindile. Pasang san. Sudah Bu ini. Ing pendopo Kadipaten Bojonegoro, para tamu agung saha para abdi dalem sami rawuh nyekseni lumampahing pahargyan dhawuhipun Wiratmaya kalih Kumala Retna. Asami.
dumateng Raden Wiratmaya saha Raden Ajeng Kumalaretna wiwit dinten menika sampun ngancik dhateng pagesangan enggal awit semenika sampun kawiwiha andika dados punang temanten kanthi menika sampun ngantos wonten raos menggok ngiwa lan nengen mugi-mugi ngersanipun Gusti dadosaken perkawinanipun ingkang banyu suci saged ngocori nusa bangsa lan agami namung semanten angen kula saged maringi ular-ular selajengipun kula pasrahaken dhateng Adipati saking Tuban lan Bojonegoro. Monggo Kang Mas, yen wonten keparing panjenengan ngaturaken ular-ular dereng para putra. Matur nuwun Adik Bunter Lawe. Kanggo temanten, dijutake ngendhekake Bapak Adar Sirana lupute. Sediluk maneh mancik marang samudraning asmara. Lekno mripatmu, sawangan calon bojomu iku ayu apa ora? Jerengen kupingmu, rungokno pakartine lanang lan wadon. Yen wis manunggal ing karep, ora ana sing luwih ayu lan luwih bagus kejaba bojomu. Muga-muga sabdane Rama iki migunani ya, Ngger, lan dadi kekancinge anggonmu bebrayan. Dumateng para tamu, monggo keparing lenggah jalaran badhe kula suguhaken budaya saking Kadipaten Tuban kang pun tinindakaken dening Putri Tuban, Sri Huning. Kula nuwun sewu Ndara. Kowe cabak sajak perkosan. Ana apa? Danten Jawi wonten geger, kita kedomanan musuh saking Lamongan, ngamuk-ngamuk. Niku Ndara Ayu Kumalaretna. Nek mboten diwenehke Pandhawa arep diobong. Hah? Kabeh prajurit kepriye? Kathah prajurit ingkang pejah senasipun sami mlejang, ajire kalih Adipati Hendra Katong. Waduh, Ajeng, kados pundi Kang Mas? Lah kok kedansane saged kasengeten? Aku wis nggo sak bergodo prajurit saka Kadipaten Tuban. Sadara, sak bergodo prajurit Lombok Ap saka Kadipaten Tuban dadine siji karo prajurit Kadipaten Bojonegoro. Sing hati-hati oleh. Ing Taman Sari Bojonegoro swasana katon sepi. Wiratmaya rembagan bab bebrayanipun kalih Kumalaretna. Wiratmaya ketingal bingung lan tansah mendel nyingkur Kumalaretna.
Kang Mas Wiratmaya, sampun kalih dinten menika kula dedaupan kalian panjenengan. Mesem to Kang Mas, mesem mo. Panjenengan menika wontenipun namung yingkur kemawon. Janjanipun wonten menapa to Kang Mas? Menapa kirang kula lelados dumateng panjenengan? Kula kinten, kula mboten kirang lelados dumateng panjenengan Kang Mas Wiratmaya. Sing gedhe pangapuramu, angonmu ladi ora ana sing ngesuwani. Nanging kang ngadeg kaki ganjalane atiku, aku durung bisa meksa rasaku. Kabeh mau krana Nimas Kumalaretna kepethung kadangku dhewe. Kang Mas Wiratmaya, inggih kula panjenengan menika tasih kadang. Ning nyatanipun Kanjeng Rama sampun jodohaken kula kalian panjenengan. Aku njaluk waktu saithik kanggo nyinaoni barang rasaku iki. Aku bakal budidaya nyuwargakake wong wadon. Inggih Kang Mas, kula mangertosi. Panjenengan menika boten saged nampi kalian katresnan kula. Lan jenengan boten saged lados kalian kula. Menika kula tingali saking pasuryan panjenengan. Saking tindak tanduk panjenengan. Panjenengan menika gadahi satunggalipun wanita ingkang panjenengan tresnani. Balenono tembungmu kang mungkasan. Panjenengan menika gadahi satunggalipun wanita ingkang panjenengan tresnani. Bener. Leres, saestu Kang Mas. Nanging yen aku omong sapa wong wadon sing tak tresnani, Nimas Kumalaretna bisa nampa. Inggih Kang Mas, kula badhe sagah nampi. Kang Mas, menawi to panjenengan tresnani wanita sanes, sinten wanita menika Kang Mas? Wong wadon sing tak tresnani iku jenenge sinten Kang Mas? Ana Rama. Wiratmaya lan Kumalaretna, sing gedhe pangapuraku dene Rama kelawan ibu nyaruwe anggonmu lagi suka parisuka. Sebenere ana salah sawijining bab kang wigati. Kadipaten Tuban ing kalungguhan iki ketekan musuh saking Lamongan. Perkawisipun menapa? Kok ngantos boten negara ketegun mangsa? Rikala semono la ana lamaran saking Adipati Lamongan kang aran Hendra Katong. Dereke njaruk garwamu. Nalika semono ora dak wenehake. Jebule saiki gawe geger. Menapa sampun kelampahan perang? Oh, ya wis, kabeh prajurit ing Kadipaten Tuban bosah-boseh. Niku gampil kanggenipun Wiratmaya. Lah nggih, Kumalaretna dipun aturaken Hendra Katong lak rampung. Wiratmaya, apa kamu pindho iki kowe bakal beberake wiranging Rama? Kowe kuwi Ranggalawe, izin Rama iki. Iling yen eyangmu Ranggalawe kaya ngono. Lah kowe kok kaya ngene? Yen aku dadi kowe, sademo batu sanyare bumi, pati dilakoni. Lah kula kedah kados pundi Rama? Budal perang Wiratmaya. Oh, nggih. Kula budal perang. Kula nyuwun pamit. Ing palagan paperangan Sri Huning ingkang ngagem busana prajurit kepanggih kalih Wiratmaya. Manahipun campur bawur antawis kewajiban ninggalaken kadipaten lan tresna ingkang boten saged nyawiji. Panjenengan dari tidak bareng pundi Kang Mas? Sri, Inggih, kula Sri Huning. Wonten menapa kok sajaipun gumun Kang Mas? kowe arep ngendi? Kang Mas, antawisipun Tuban kalian Lamongan menika wonten peperangan. Panjenengan badhe Aku bakal mangsa yuda balikake klodane wong Lamongan. nanging nuwun sewu Kang Mas.
Panjenengan menika temanten enggal, boten angsal medal. Mila kangmas, monggo kula aturi eca-ecanan kalian Kang Mbok Kumala. Kula badhe belene Tuban kangmas. Aja Sri Uning, senajan lairku ing Bojonegoro lawan Kumalaretna, nanging batinku tresna sliramu. Nanging boten kangmas, kula badhe bidal. Sri Uning. Palagan swasana katingal kisruh. Perang campuh antawisipun Lamongan kalian Tuban Bojonegoro taksih lumampah. Sri Uning kepanggih kalih Hendra Katong. Senajan tak ki wanita, nanging aku senopati saka Tuban. Hendra Katong, kowe balia menyang Lamongan. Beda temen aku ngomong, yen ra gelem sumikir saka kene, mati dening aku. Aku gelem sumikir saka kene, yen aku wis nglangkai batangmu. Langit kelap-kelap, swaraning paprangan kumurung. Sri Uning lan Adipati Hendra Katong sami adu kasekten kanthi sengit lan kebak wibawa. Gaman pating sliring pating balak, kebiaring prahara sumunar ing sakabehing papan. Sri Uning. Sri Uning. Kang Mas, Rama, kados pundi menika Rama? Kang Mas, kula tresna kalian panjenengan. Rantos panjenengan wonten ing lawan swarga, Kang Mas. Kang Mas Wiratmaya, boten sisah panjenengan paring pawangsulan. Ing mriki kula sampun mangertosi dinten toh wanita ingkang panjenengan tresnani. Nanging sami-sami wanita nyatanipun Kang Mbok Sri Uning lila memungsuhan kalian Lamongan ngantos piyambakipun pejah. Kang Mas Wiratmaya nggih kados mekaten ingkang dipun wastani mustikaning Tuban. Kang Mas Wiratmaya, panjenengan menika satriya ing Tuban, panjenengan senopati ingkang kondang. Nanging panjenengan namung satriya ingkang kondang kemawon. Nyatanipun panjenengan wedi ing getih. Menapa mekaten wayahipun Rangga Lawe? Kang Mas Wiratmaya, menapa wonten macan anak-anak kucing? Cukup. Aku bakal mbuktekake yen aku Wiratmaya ora kaya sing kandhakake. Aku bakal dal perang nanging ora kanggo kowe. Nanging kanggo Bojonegoro lan Tuban, utamane Sri Uning. Langit katinggal kelawu, Wiratmaya ngamuk punggung, kathah prajurit Lamongan ingkang pejah. Lajeng Wiratmaya kepanggih kalih Hendra Katong.
dapi-dapi, kudu menungso sembarangan. Sopo kowe? Aku Wiratmaya, Senopati Tuban, wayah Ranggolawe. Oh, iki Wiratmaya. Yo, kowe sing dadi pepalangku. Bojomu yo Kumalarta, tak jaluk. Yen ngono, woi Hendra Katong. Bener, aku Hendra Katong. Kanggoku Kumalarta dudu perkara, nanging saiki aku nageh piwales patine Sri Uning. Kang Mas Wiratmaya, Kang Mas Wiratmaya, ganti ing lawan swarga, Kang Mas. Sri Uning, woi Sahayu. Kang Mas, Romo, Kang Mas Wiratmaya, Romo. Aku jaluk ngapura sing gedhe, Kumala, Rama saha Ibu. Yen kula gadah lepat, kula nyuwun pangapunten sak kathah-kathahe. Kula anak ingkang duraka marang kalian. Sadara lan kowe Kumalartna. Inggih Kang Mas Wiratmaya. Turutana panjalukku kang pungkasan. Nggih Kang Mas. Senaosa Kumalartna dados garwa kula. Senaosa kula sampun dhaup kalian Kumalartna. Nanging Kumalartna tasih suci. Kula nyuwun ampun dados pangalyana. Kula nyuwun sadara dipun gaupaken kalian Kumalartna. Kang Mas, Sadara ganti ing lawan swarga, Kang Mas. nggih. Wiratmaya. Sampun dumugi ing paripurna. Mekaten kala wau pasugatan ketoprak SMP Negeri Tuban kanthi irah-irahan Sri Uning Mustikaning Tuban. Mugia sageta tuladha dados panglipur tumrap kita sedaya. Sri Uning datang krayita kang rinipta kadange pribadi. Wiratmaya putranira Ranggolawe Adipati Tuban. Sri Uning putrane Adi Wongsopati nalika reuni kapalaga doprasane lawangi nasija. Tresnane Wiratmaya tinampi dene Rara Sri Uning. Senadyan wekasanira Ranteng lampus alapun negara. Jaya
Jayanti lebur dening pangastuti. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Selendang